Semoga saking para kadang seniwati kasun jengkar saking panjenenganipun wonten Khair Karisma Nani Wijaya ugi Heni Safitri. Susah dilakoni yen rezeki wis ana sing maringi. Ah, wis ana jatahe dhewe-dhewe ya, Mas. Kagem pinang temandan kekalih ana susah bungae wis diniati wong loro, aja nganti tukar padu sing nganti kebacut. Nah, iya to, Dik. Nganti kebacut bar omah-omah. Nek masalah rezeki iso digoleki wong loro. Nah, wis ana takerane, wis ana takerane. Gak usah ngoyo. Ora usah ngoyo yen pancene wis jatahe tumpak ya tumpak, nek urung ya urung. Ngoyo kaya apa nek trek jatahe sithik ya entek. Sithik mbok nek dienggo ngeslok. Kaya sapa? Kaya tukang kendang. Tak kira kaya MC-ne. MC-ne gak tau ngeslok to, Dik. Ah, gak tau gang. Bayaran dino iki wis entek kok. Alhamdulillah roto. Nah, kendangnya apa? Oh alah senengane ngesot. Rasane wedhus kok iki kok ya. Ayo. Nggih, semoga. Iya. Iya, iya.
Alhamdulillah.